Pandangan mata Anda sekalian lewat hamparan papan kayu jati dan lukisan silang melintang yang terpampang jelas bersama Sejati lan Setia Biyange Sandiwara Pantura Wira Mandala. Pempojaning ati pempojaning ati tresna jalaran saka kulino wana-wani pisan yen wis wani pasti duweni omas wis wani pasti duweni jalan yen lali karo akune yo mas yen lali karo akune yo mas yo aja nangis
lir sumili rangin gunung nembus sukma ing wayah sepi mas yu sukma ing wayah sepi bisa ngendang ro iso nyuling bisa nyawang ro iso nyanding yo Kang Mas bisa nyawang ro iso nyanding yo Kang Mas ro iso nyanding Senane pula aja yen lali karo akune yen lali karo akune sore nake sing ditake padha plasa ya awan mikir pengine mikir sing dipikir kulane mati rumasa sing dipikir beli rumasa yo mes aja nangis aja nangis nangis ilang ayune dome bisa ndang iso nyelip iso nyawa ora iso Tari Sekar Putri Ayu Wiramandana Nyuwun agung ing pangapunten nedan jember ring pangapura mangko manungsa ing dunya panggonan lali luput lan salah milanipun Komnas Rencang nyuwun agung pangapunten Mama tuan rumah si hormat kelingan mangaga kenang belane esuk nakir sore nakir sing ditaki godhong plasa Bapak Saipudin Dewi minangkani calon tuan rumah saking Losari Kidul Dewi sareng bos bawangi kedingin aja lok digawe lamun
sarang Mas Udin sing nyakseni Mas Udin sing duwe kedung nang emanan saya Noki putih keding kang nyakseni senajan dilani-lani Mas Udin sedulure Mama Dalang Haji Rusdi minangka sing duwe kedung nang dhewe kang bayari sareng Mamae Eko wong kang paling royal mane wong bebaturan emanan sayangan apakah dapat tali ingin ngawati sambung apa lihat apa beli ya niat aja tanggung-tanggung aja tanggung-tanggung apa absi sing ora minangka bos bawang kang paling eman absi minangkane sing ditembang yen ngetan balik yang ulon tiba sedan kadang-kadang Bapak liu teh keding kang bayari Bapak liu ngut kang nyakseni Bapak aksi nek keding Bapak aksi minangkane sing hormati Jungjang mayang pamikula dege-dege duduk sanak duduk kadang sampean siji sampean soko burone sampean soko burone Papa herang sampun ngelamun Bapak era ngaturake matur kesuwun minangkane sing perbatasan dewe kelingan kenang bela kelingan kenang becike dilani-lani yang terbaik anggir sun beli bisa lali gege dina lipur Bapak era simbayang minangka sing duwe perbatasan Mama tuan rumah dewe Mama tuan rumah sing hormati yang trik kami sunemong ditinggal kari sunemong ditinggal mari sareng Mama carsa diekedi sampun tegelan dilani-lani kulane beli bisa pacara sading abang-abang mega mendung tergini nambah sisiknya teganya bang sopli tega nundung aduh kelingan kena becek kelingan baik kenang belanya sempla limbiane wong ayu disawangi jakaya endalan murni lurut mancur
bos beras dewek kang ditembangi minangka sing paling eman Bapak Sukim bos beras bos bawang gede sinyak seri jayetun kembangnya kuning hari getun balik kamani yen getung mah balik kamani kangatan sareng nok nenti yang gede nok nenti sing dewarung jarong dewe minang kasih ditembangi aja lali selawase saumur kolane masih kelian nok nenti sing dewarung jarong sareng kangatame gede sing ditembangi mama tuan rumah sering ibu tuan rumah minang kasih ngormati bos martabak pancawarna aja lali karo mimine Bapak Hera sing ngormati Bapak Hera sing bayari aja lok digawe lamun minangka sing duwe perbatasan dewek ngormati Bapak Hera alon-alon kaliwaton bagian alon sing penting bagian alon asar kelakon Udin sing duwe kedung kang dewe minangka di sedulure dalam Gusti dewe minangka dalam kanjeng Gusti Masudi hemat lan sayang sedulure Bapak dalam ngaji Gusti dewe kang paling eman aja lali selawase kembang mawar kembang melati megar ning tangan aja lok latlan yang wis duwe anak laki bapane liut Cibayari sareng bapak aksine gede bapake aksin kang Bayangkeri eman wong seduluran sing bayari bos kelengem dewek kajang lamun bos martabak pancawarna minangkane sing paling eman dewe kelingan